aku wae Bandung. Sliramu ora bakal iso keplayon ana ing pundi papan panggonanmu yen to apa kang dadi kekarepanku urung kasembatan ana ing bengi iki Yai. Jonggrang. Piye Bandung? Aja gawe gelo atining pun Kakang Bandung Bondowoso. Mangertenono ana ing papan kene aku kang wis bakal mboyong sliramu kepara tak dadekke prameswari ana ing bumi Pengging. Yayi Jonggrang, piye? Aku ame mbok boyong Bandung. Kepara nyata. Kakangku Nggupala wis mbok sidapati. Kabeh prajuritku wis mbok tumpas Bandung. Terus aku arep mbok boyong ngono? Yen pancen sliramu ora bisa nrimake kawula Kakang patihmu tumekaning pati, mula sliramu kudu manut marang Kakang Bandung. Yen to sliramu manut ora bakal tak pulasara, malah kepara bakal tak kamardikake anggonmu tak boyok ning Taman Pengging. Yayi Jonggrang, timbang aku dadi bojomu Bandung, aku luwih mlayu Bandung. Piye? Loh, aja mlayu Jonggrang. Sik, gebere ditutup. Oh, kerek geber, Mbah. Oh, dikerek sik. Ya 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 ya. Ayo. Sumpah pliket kabeh nih rasane nek. Aku wis mlayu sampe saka kene. Bandung Bondowoso kok isih ngoyak aku. Aku terus kudu piye? Masa ngono nunduke. Masa ngono. Ken ketokane pantes ora tenguk-tenguk ngono bae kok. Oh iya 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 ngono. Jonggrang, aja mlayu Jonggrang. Aja mlayu Jonggrang. Bandung Bondowoso. Jonggrang. Yen to solah playu sliramu ora bakal bisa lunga adoh marang Kakang Bandung Bondowoso. Jonggrang, ayumu tumpuk undung. Tadi tadi Bandung, aja nyedak-nyedak karo aku. Oh, Jonggrang, wujud rasa tresnanipun Kakang Bandung kaya dene Kakang Bandung dina iki kedanan marang ayumu Yayi Jonggrang. Ah, Bandung. Nuwun sewu Pak niku tukun rokok nang Semarang, Pak. Gagak. Aku tong perkosa-perkosa ngono lho. Alah kok ngedek ngene. Piye? Jonggrang? Bandung. Aku takon sepisan maneh marang sliramu. Kepara gelemo sliramu tak sanding ana ing Kadipaten Pengging, yen to kepara awakmu gelem bakal tak mulyake uripmu Yai. Aku Bandung bakal mulyake. Iya. Cuy, ora kudu Bandung. Kowe ora kersa tak boyong ning Kadipaten Pengging. Kepara bakal tak prawoso Jonggrang. Bandung. Nek iki sing merkosa aku tapi kowe lho nek mangsamu iso. Lah kan aku seneng sing adegan ngono iku. Lah, wis ngene ae ndang dicekan. Yen pancen kowe tresno marang aku. Iya, Jonggrang. Bandung Bondowoso. Aku wis kesel anggonku mlayu Bandung. Yo. Saiki ngene wae Bandung. Piye saiki? Aku bakal gelem dadi bojomu Bandung. Kowe manut tak boyong ning Kadipaten Pengging. Ananging aja seneng dhisik atimu. Kaya ngopo? Amarga aku duwe bebana. Kowe duwe panjalukan apa kang dadi panjalukanmu ya? Rungokno kupingmu. Bebasan jalukmu dening lintang rembulan bakal tak turuti apa kang dadi panjalukanmu ya? Aku ora kudu lintang rembulan Raja Brana, aku ora kudu Bandung. Anamu apa sing dadi panjalukanmu ya? Aku duwe bebana Bandung. Piye? Gaweke aku anak 1000. Lho. Eh? Candi 1000. Gak anak piye? Anak 1000 pokoke nang kene sewonge pokoke anak 1000. Penak anak yo. Eh? Penak apane? Kesuwen yo puan sok Dik, mangsan. Oh, Bandung. Gaweke aku candi cacah 1000 nanging suwengi kudu dadi Bandung. Piye? Kowe njaluk candi 1000 neng to suwengi kudu dadi. Loh, loh. Piye Bandung? Bakal tak enteni Bandung. Aja mayu anggonmu. Bakal dadi gawaning garwa kang kakang. Sliramu njaluk pujunipun candi 1000 sewengi kudu dadi. Tak buktekke yen to Bandung ki ora menungso lumrah, yen to kepara Bandung ki duwe kaluwihan. Jonggrang entenono wengi iki Jonggrang, candi 1000 bakal tak aturke minangka srana panglamarku kanggo sliramu. Duh. Para kawula, jim laknat iblis ingkang manggon ana ing papan kene, aku njaluk pambantumu gaweke candi 1000 sewengi kang kudu dadi. Parat, keparat, loh, loh, loh. Bandung aku sing teka Bandung. Bandung Bondowoso kepriye Bandung? Lek netramu Yayi, apa sing dadi srana bebana panjalukmu? Candi 1000 sing sewengi kudu dadi, coba kae kabeh candi kang tak gawe. Itungono kae wujud pangalaman rondo trisna kumarang sliramu ya. Iki candi iki Bandung, iki tatayana 1000. Yen ora percaya coba itungono Jonggrang. Iki bakal tak itung Bandung. Umpama kurang siji wae Bandung, aku ora bisa dadi bojomu. Ora bakal kurang siji, ora bakal kurang secuil. Kabeh utuh tak aturke mangrang kanggo sliramu Yayi. Coba tak hitungin dhisik. Itungono Yayi. Sebelah kene iki ana 200, 200, 500, 700, 800, 999 Bandung kurang siji. Loh, loh. Bandung Bondowoso. Apa kang dadi ujarmu Yayi? Kamangka nek ora genep aku ora bisa dadi bojomu. Apa kabeh wis go itung kepara nyata? Wis tak itung kabeh. Candi kae kurang siji. Wis ora ana sing kelewatan Bandung. Aja ngguyu. Jonggrang, sejatine aku mangerti. Yen to kabeh kuwi kepara reka daya sliramu, yen to mestine awakmu ora kersa tak boyong ana ing Kadipaten Pengging, mula ora mukal durung titi wancinipun wanci esuk. Awakmu wis nggugah para kawulamu. Kepara mbok kon kothek lesung nggugah pitik kang padha kuruk. Mula Jonggrang, aku ora bisa nrimake candi sing kurang siji, awakmu kang bakal jangkepi Jonggrang. Aku Bandung. Iya. Nuwun sewu Pak, ketoprake sampun paripurna, niki sampun dadi candi.